yen gampang luwih gampang yen angel angel langkung tan kena hati numpas harta kadul saking Mandhawa damyak sinubya sudya gamelan kanata ingkang nambang kumeling gending ketawang lanang kita Sri Narendra. Serius. Abang Pak runtut suaranya nyanyi dangdut. Lagu di suarane pradonga ambabar ketawang lanang kita Sri Narendra. Bumi ing tindak ira sekaring pawulan kang arsa kirap nular kadhindang budaya. Lisang pinanganten kakung lan putri ngagem busana kasatria. Nama Bagus Irfan Rosada Kusumani Ayu Firda Ayu liyane putri sang soyong wong prabane sang soyong mencorong buayane sang soyong mantep penggali Kadi Bagus Danang Sito Wijoyo Atmajani Roti Gede Pemanahan Ake kanten asto kalian Roro Dewi Semangkin Atmajani Roti Sotan Browo saking kali nyamat Ladang garing Driyo Ameng-ameng Idyono Preksani Panjang Sari Puspito yang ngeden Mangudar Luwangi Sinten kowe kang lumaksana mungguing pangarsaning temanten ingkang sinebat Suba Manggala lamun topapan wis ana ilane dhewe-dhewe ketek Prabu Gusta Pandhita Peparat diwewenang wisik ratu ajejuluk yen Suba Manggala cukup jeneng Leo dasar tetep dideksa apakah Prabata Sembada ing griya taningka sawing dewa yen to tamtama sunggaga wiratama prawira jayang palugon tatak tangguh tanggon pratinendon langket hamentasi karya kasembuh wiwit nalika timur mula tansah anggun tinunggung binawagala ing urip ing pepoyaning kautame mila boten nama lokal lamun to anggene kapiji minangka pangancen lampah tansah nyenengaken kasusilan miwah Suba Sita.